sonang kidung-kidungku Purwawacana kang kapisan nyuwun mring Gusti mugi Gusti amberkahana pahargyan ratri puniki tumrapang kang amengku karya tuwin sanggianing para warga kang kempal manunggal muga jinangkunga sakarsanira temah kang cinipta dadi kang sinedya tumeka seger waras kang tinemu lumintu rejekinira ayem tentrem kang pinanggih guyub rukun sanggya para warga yang muga kinalisna saking rubida ing wasana mugi sagdaya mangya karaharja kuntap kutamaning nata berbudi bawa laksana tinon parabawanira Sri Narendra Ilahing awik namastu namasidap awik namastu silat mring Hyang Jagat Karana Sirantandha kawisesaning disana sono sinawung langan wilaba estumaksih alestantun lampahing budaya jinantur tutur katula tetela tulat mrih labdeng paradya winursita ngupama praming niskara karana diya tumiyeng jaman purwa winisuda ingkang dinama-dama pinardhaming lalata mangkya tekap wasananing gupita tanpun geng perlambang matumpa-tumpa marma panggunggung Sang Murwengkata kadi kanggo kawarna gumelaring kang ringgit purwa Anenggih nagari pundhita ing mangke kang minangka dadya purwakaning carita. Ingkang kaeku adidasa purwa. Basa ing marang sawijadini luwih dasa werdine 10 purwa marang kawitan.
Sinajan kathah tiyang Jawata ingkang sinangga ing Bantala ing kapadhangan Sang Hyang Pertanggapati ing kasurutan Sang Hyang Candra ing kapiting samudra laya kagebeng ing muara niwas sinongsoning akasa uga kathah kang sami anggana raras nanging pranyata adi-adining Garba Gupita ora kaya sawijining nagari ing Alengka Diraja. Mila negari Alengka Diraja pantes kinarya pambukaning carita Murciteng Kawi. Awit negara Alengka negara ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah karta raharja. Basa panjang tegese dawa punjung tegese dhuwur. Sepira ta yen ta cinengkalo dawaning praja tuwin inggiling negari. Saektingku namung panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane. Pasir wukir basa pasir tegese samudra, wukir tegese gunung. Awit yen to kacandra tanceping kedaton negari Alengka. Kinapit ing paredèn ageng ngananaken tuwin ngiringaken karang padisan sineling-seling pategalan sarta pasabinan. Mangku samudra laya ing sakelangkung ageng loh jinawi loh tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku payu kang sarwa sinadi. Dene werdine gemah sarta ripah basa gemah kathah sanggiya para kawula ingkang sami lumampah dedagangan layaran rina wengi kaya tanana pedhote. Kinarya pratandha yen to sami kalis saking bebaya ing sak marga-marga. Dene basa ripah kathah sanggiya para kawula ingkang sami cumandhak wonten ing nagari Ngalengka Diraja ketingale ca manahe kawula alit. Yen to kacandra anggenira ngedegaken Bali Wisma satemah ketingal jejel riyel arinasa kaya tepung tritis adu cukit tumpang blandar. Ora mukal yen to papan wiyar temah ketingal rupak awit saking rejaning praja tuwin saking kathahing para kawula ingkang sami ngayom marang kamulyane wong agung ing nagari Ngalengka. Dene tegese karta raharja yen tampung tani saged methik wulu wektuning pategalan tuwin pasabinan kanthi misil ingkang tikel matikel. Ing satemah bisa kanggo nyukupi kebutuhaning urip lair lan batin. Sinajan gesangira tebih saking kitha raja nanging pranyata wis datanana ingkang kecingkrangan uripe merga kurang sandang, kurang pangan, tuwin dereng prayogi menggahing papan ingkang kinarya cumandhak. Diri tegese raharja awit sanggiya para kadang sentana medhak dhateng sanggiya para mantri bupati nayaka lumeber dhateng sanggiya para prajurit sumrambah para kawula dasih. Wis ketingal gumolong ciptane manunggal rasa lan karsane datanana ingkang sami cengkah rembug padu padha kanca sak panunggalane. Nanging ketingal yenira sahiyek saeka paraya esring penggalih sesarengan hangangkat karyaning praja. Pranyata boten wonten panjenenganing Narendra ing sak rajagat Pramudita kaya luhuring kawisesane Rong Agung ing nagari Ngalengka Diraja. Narendra yen to kacandra candraning nata ratu dandang sipat jangga kuntala manik janget kinatelon. Anenggih sinten to dasa namarira Sri Narendra
Dasa tegese 10 nama marang jejuluk. Pranyata kathah jejuluk ing Narendra ing Alengka Diraja. Maratandhani tunggal nagari Ngalengka Diraja ingkang kepareng ngasta bawat pusaraning praja Duh Narendra. Ingkang ageng pangwaosipun mewah menang dadi kiblating para ratu Patmanca negari. Awit saking kepareng dalem wong agung ing nagari Ngalengka Diraja kepareng jejuluk Prabu Dasamuka. Ya Prabu Dasasirsa. Ya kepareng jejuluk Prabu Dasagriwa. Ya Prabu Rahwana. Ya Prabu Wisrawa Putra. Uga kepareng jejuluk Prabu Wingsati Bau. Kocapan ujiri sajuga wong agung ing nagari Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka pareng miyos siniwaka lenggah wonten madyaning Stinggil Binaturna sarwi mengkaraken Sangya para abdi dalem sinawang saing katebian. Sawanipun Dyanendrajit Megananda ketingal sila sedeku hamari kelu muka lir konjem pratiwi ewas manten datan ngirang-irangi ing bab limpat pasanging Graita kula ramukal yen to tansah pranyata Sangerkyana Patih Puluntani patih enggal ingkang nembe kewala dipun jumenengaken awit gumantos kalengganipun Patih Prahasta ingkang wedal kepengker sampun kapupuh wonten madyaning Pancabakah sirna Mergalayu saking tanganipun Gegedhuk Pancawati Jaya Anila pepatihipun Sang Narpati Sugriwa. Patih Prahasta sirna Mergalayu awitipun kepruk mawi Tuguwaja ingkang kedadosan saking prabawaning kusumaning ayu Dewi Windradi garwanipun Resi Gutama ingkang lenggah wonten ing pancuran manik Lestantun Sangkyana Patih Muluntani minangka dados parangkanata ing negari Ngalengka. Biswanipun Sangkyana Patih Muluntani mengkeraken sanggya para mantri bupati miwah sangganing abdi dalem wiwit abdi dalem magangan jajar bekel nom bekel tuwa lurah kliwon wedana andir wonten madyaning kagungan dalem tratak pagelaran madyaning alun-alun ing sisih bawanipun Sanghyang Pertanggapati sampun mangrang sang wayah wis tumeka titiwanci Sinarendra kepareng medhar sabda sinaosa sumurandat yanira imbal pangandika kabekta saking muntaping penggalih sak samunipun hangadani perang ageng Giryantara. Sri Narendra anggung Mangkuduka ewes manten datan kesupen jejering Narendra ing kepareng medhar sabda nalika semanten kang minangka pakurmatan swaraning bendhe beri mangungkung sinawuran swaraning Kalantaka beberundungan sigara ngangsek swaring para kawula jalet para kanca mendhak kanca maju kanca ndodok kanca jajari kanca maju kanca mendhak medhak ngangsek sak
Sri kawuryan jroning pasewakan tinon busana maneka warna Rengga busana agra Sritina ning pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng Udyana miyang panjring sarwa rukma ranggeng manik Narawata abro prabanya sumirat kenyaring teja liweran lirki lat sisiring dadit saparan mangambar kungas yo tori sedeng siniwa moho parabu dosa sirsa paratisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntarang kuntarang Mas Retna yayah jiwang Bathara Kala siniwoneng Manik Antaya Narendra
arum ngandika narindra arum ngandika Jestungkara manik raja dewaku jagat uwi Jit anakku lanang ingkang tak dama-dama anakku lanang ingkang jentara kanthi raharja sowanmu ngadhep ana ngersanipun Rama Ndrajit anakku wong gagah pideksa kawula nuninggi Kanjeng Rama winantu karaharjan swanipun ingkang putra Megananda. Ya, dereng kemawon kula nampi dawuh saking ngarsa paduka Kanjeng Rama kepareng langkung rumiyin putra dalem nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu heuno niki. Tak tampa dadekke bungah arasaning penggalihipun Rama. Ora liwat lumunturing astuti tampanana Jit kawula nuninggi Gurawalan anggen kula mundi sabdanipun Kanjeng Rama kula pundi wonten mestaka dadosna jimating gesang kula iya Jit prayogakna nggonmu lungguh I sampun boten kirang setunggal menapa Kanjeng Rama Paman Wuluntani kula wonten pangendika ing adawuh nggih kanthi raharja ndika ngadhep wenten ngayunyanan menapa wonten ing ngarsa manira paman kawula nuringgi saestu mboten sambi kala ingkang tumempuh utawi kesampar kesandung lampah kula wilujeng suwan kula ngadhep wonten ngersa paduka Angger Prabu. Nggih, syukur bagya sewu. Dereng kemawon kula nampi dawuh kepareng langkung rumiyin kula nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping padha. Paman Wuluntani nggih kula tampi. Dipun prayogakna lenggahipun paman. Sampun boten kirang setunggal menapa nggih anak Prabu. Sak sampunipun sedaya ingkang sami nangkil ketingal satata tuwin datan kirang sawiji-wiji. Mligine kowe Jit wektu dina iki kowe adoh tak aweh cerak saya tak raketke kawula nuninggi. Awit pun Rama nedya paring dawuh marang kowe dene ingkang bakal tak dawuhke iku sejatine ana sambung ngrapete karo sakwise kasembadan dumadi pecah perang gedhe perang Giryantara antarane Wadyabala Ngalengka Diraja mungsuh karo Rama Badra sak wadyabalane kula nuninggi kawiwitan rikala semana sakwise Rama Wijaya lan andhane kasembadan nyabrang tekan wewengkon negara Ngalengka Diraja duk nalika lelakon Rama Tambak sak badane kuwi ambyuk wadyabalane Rama Badra tumeka ning laladan Ngalengka Diraja inggih bibimu wis tumekaning Sirna Mergalayu eyangmu Prahasta uga wis angemasin Danu Perlaya Sirna Mergalayu saka tangane kethek-kethek Pancawati wadyabalane Rama Badra kula nuninggi Kanjeng Rama mongko eyangmu Patih Prahasta iku minangka werangka nata ing Ngalengka mula sakwise eyangmu gugur ana madyaning palagan aglis pepundhenmu Paman Wuluntani ingkang tak sengkake ngaluhur jumeneng dadi patih werangka nata ing Ngalengka Diraja kula nuninggi Kanjeng Rama
supaya aja nganti kecipuan nggonku nedya paring dawuh marang kabeh para mantri bupati mudune marang para prajurit awit perang wis kebacut dumadi lan saka penemuku wadya balane Rama Wijaya sinajan wujude kethek nanging tetela ora kena disepelekke inggih mila kasinggihan leres pangandikanipun Kanjeng Rama wadya balanipun Prabu Bathara Rama menika sinajan to dumados saking pragosa utawi wanara ya nanging kasunyatanipun mbun saged dipun sangga enteng lah ya perkara kuwi jit ingkang dadekke kuwatir rasaning penggalihku sedeng eyangmu Paman Brahasta kuwi kepitung gegedhuk kepitung kekuatan tumraping Alengka boboting yuda kasektene eyangmu Brahasta kuwi pilih tanding nanging iki dadekke gumun rasaning penggalihipun Rama apa sebabe eyangmu Patih Brahasta tumekaning pati mung saka dayaning kethek gedhi bale Rama Badra inggih kula piyambaki rumaos gumun dumugi semanten lelampaning kedah dipun adepi Kanjeng Hyang Patih Brahasta gugur saking tanganipun wadya balanipun Prabu Rama Badra ya mula kang saka iku dawuh pangandikanipun Rama ingkang kudu tansah kaestokke kabeh para putra putraning ingsun mudune kabeh punggawa baku gegedhuk Ngalengka ingkang tinindihan dening Paman Patih Muluntani kabeh kudu tansah prayitna ngati-ati aja nganti kowe duwe rasa ingkang nyepelekke marang kekuwatane wadya balane Rama Badra kula nuwun inggih Kanjeng Rama semanten ugi sampeyan Paman Kepatihan sampun ngantos lena kaprayitnan ngengeti wadya balanipun Prabu Bathara Rama ora kena sangga enteng ladalah kula nuwun inggih anak Prabu tetela perkawis menika ndadosaken kuwatos raosing manah kula awit sampun kathah gegedhuk Ngalengka diraja ingkang kapupuh wonten madyaning Pancabakah sampun kathah ingkang gugur wonten madyaning Rananggana nggih Paman lamun to dirasake pancen kowe ndadekke kekes rasaning ati sampun kathah para wadya bala Ngalengka diraja ing dumugining pejah gegedhuk Ngalengka bau kiwa tengen kula ingkang sekawit cacah 12 antawisipun Puta Daksi Gatodara Supuwarta Brajapati sak panunggalanipun sawetawis sampun kathah ingkang sami gugur wonten madyaning Rananggana kula nuwun inggih mila ingkang kedah dipun gatosaken wekdal sakmenika wonten sanes kejawi namung para wadya bala dipun nengetaken supados langkung ngrapeti barisanipun miwanggenipun sumekta ing diri sawega ing gati ngadepi sak wanci-wanci mengsah sampun ketingal jumenengaken senopati kedah lajeng dipun pedhokaken kula nuwun inggih anak Prabu nanging dadosna kauningan kados pundi Paman dumugi wekdal dinten menika Pancawati dereng ketingal wonten senopati perangipun nggih awit ingkang dados pamanggih kula temtu tiang-tiang ingkang mapan wonten ing pasanggerahan papan dunungipun Rama Wijaya teksih nengga adeg-adegan senopati ingkang dados utusaning Ngalengka awit ingkang katemben gugur menika senopati saking Ngalengka oh mekaten Paman kula nuwun inggih anak Prabu wah ngantos kalimput nggih menawi pancen kedah mekaten sampun ngantos dipun rendi-rendi perkawisipun
Ngalengka kedah daya-daya jumenengaken senopati perang. Kula nuninggih nggih anak Prabu, lajeng sinten ingkang badhe dipun dapuk dipun jumenengaken minangka senopati perang utusaning Ngalengka? Inggih Kanjeng Rama, lajeng sinten ingkang badhe kapitados ngluruk wonten papan durungipun Rama Badra sok wadya balanipun? Jit, dadekno sumurupmu. Kula nuwun kados pundi? Ugi ndika paman kepatihan. Kula nuwun nggih anak Prabu. Saking pemanggih kula ingkang prayogi dipun jumenengaken minangka senopati utusaning Ngalengka diraja wekdal dinten menika kedah namung satriya kekalih tilaranipun paman Prahasta Swargi, putra kekalih tilaranipun paman Patih Prahasta, pun suta paweni tuwin pawening gena ingkang kedah dipun jumenengaken senopati perang wekdal dinten menika paman. Tintrim tanono kang nyabawa kabaraban dening Sang Narpa. Jroning panangkilan tanana sabawane ingkang kapiyarsa mung swaraning abdi kriya gemblak gending miyangkemasan kang samya nambut karya dereng ngantos paripurna njani rimbal pangadika kasaru gedering Jawi ubahing para kawula ingkang sami mara sowan lamun to kacandra kaya gabah deninteri sinten to ingkang kepareng murwani horging paseban Jawi tanyan kejawi namung dupi negari Ngalengka kedatengan priyagung ingkang katemben ketingal wonten ing tlatah negari Ngalengka. Lampahipun ingkang nedya mara sowan tut wingking Kilurah Togog tuwin Bilung Sarawita miyak sebaning sangya para kawula ing sami mara sowan cipta wirenggane ora aku njaluk dalan kanca piyak aku njaluk dalan kanca piyak
Tan Pantara wis lumarap satriya kang nembe prapta nembe prapta pinarung swaring pradonga tanono kuciwa raras alun wijiling sabda Sri Narapati yes Tungkara Manik raja Dewaku Jagat iki togok ing ngadhep ana ngarsaku kanthi harja swan muga pangestu dalem Gusti kula ingkang sinuwun winantu karaharjan swan kula pangabekti kula kunjuk Dewaji ya tak tampa Gog kowe nyaoske pangabekti ora liwat amung puja pangestuning Sun Tampanana kula nuli nggih kula pundi sabdanipun Gusti kula ingkang sinuwun ndadosna jimating gesang kula prayogakna nggon mulungguh Gog inggih sampun boten kirang setunggal menapa kowe ya padha kanthi harja bilung swanmu kula nuni nggih wilujeng swan kula kalih saking sambikala pangabekti kula kunjuk Dewaji ya tak tampa ora liwat puja pangestuning Sun Tampanana kula nuni nggih kula tampi kula pundi minangka jimat sinuwun lungguh Kang Prayoga sampun boten kirang setunggal menapa sawise satata lenggah wis prayoga nggonmu ngadhep ana ngarsaku Gog nggih sowanmu wektu dina iki ndadekke kaget rasaning panggalihku kejaba kuwi uga ndadekke cingak utawa mlengak rasaning kabeh wong sak panangkilan awit sowanmu kaya dene ngirit nom-noman ingkang kok gawa munggah ning Stinggil Binaturna iki sapa Gog inggih kepareng kula matur wonten ngersa panjenengan dalem ya tumuli matur Lung apa Kang sing arep matur aku apa kowe kowe wae nek aku sing matur ndak malah sasar susur ora karu-karuan dasare wong lambeku ki ya gek jenor mongko ilatku saryawan dadi upama matur ya malah ora karu-karuan ya apik kowe iki wae matur oh iya kepareng kula matur iya piye Gog leres pengendika dalem
menawi kula menika ngirit nem-neman menika. Ya, kuwi sapa to, Gog? Nah, menika ing badhe kula aturaken. Mula bukanipun kula menika dipun panggihi kalian nem-neman utawi satriya menika. Jenenge sapa, Gog? Ingkang sampun kepareng sami mestani utawi pengakenipun menika naminipun sapa lungguh aku kok malah kelimput. Wah, kowe iki jan gebangeten leh mulalen iki. Sing dikarepke iki rak ya sing iki mau to sing diterke awake dhewe sowan mrene iki mau to. Ha iya. Sing bocahe kok bocahe satriyane ayo sing satriyane awake ketok seger, gagah. Ayo ku mau sapa kok maklap aku. Raden Pertala Maryam. Raden, oh nggih Raden Pertala Maryam. Jenenge bocah Sigit. Oh. Wong kaya isih bocah. Nggih, menika dados menika naminipun pun Pertala Maryam. Pertala Maryam kula nggih. Jenenge ya ming kuwi. Ah nggih kalih sing alit wau. Ning mangke nek pun tepung kalih kula pun rada suwe tetep ajeng kula imbui. Jenenge niku tok imbui apa? Maryam Soto. Kowe kok malah saya werna-werna ora karu-karuan. Wis bacutno, Gog. Pertala Maryam ngadhep sowan ana ngersaku, mengku karepe. Lah menika ndadosna kauningan sinuwun. Pertala Maryam menika wingking saking negari Giri Pratala. Saka negara Giri Pratala kula nunggih mekaten. Negara Giri Pratala. Anake sapa, Gog? Menika midherek pengakenipun putranipun Kusumaning Ayu Dewi Krendawati. Dewi Krendawati inggih. Apa kuwi ratu ing negara Giri Pratala? Wah, nuwun sewu Diwaji. Piye, Gog? Napa panjenengan kesupen kalian kawontenaning negari Giri Pratala mongko rikala semanten panjenengan sampun lenggah wonten Giri Pratala sawetawis dangu. Menapa nggih panjenengan dalem kesupen Diwaji? Kosik to kosik? Kosik, Gog. Negara Giri Pratala Dewi Krendawati. Wah, aku kelingan, Gog. Ya, wah, kaya tinar buka rasaning penggalih. Aku kelingan. Negara Giri Pratala lan kepara aku uga kelingan karo wanita ingkang jenenge Dewi Krendawati. Kuwi sedulure Nom Narendra Giri Pratala ingkang wis tak pateni rikala semana. Merga wani nantang perang karo aku dheweke arep mbelani Ratu Maespati. Wah nggih lah menika panjenengan sampun kengetan. Ya, aku kelingan, Gog. Diajeng Dewi Krendawati. Lah menika putranipun Dewi Krendawati. Lho. Iki anake Dewi Krendawati. Kula nuni nggih dados menika atmajanipun Dewi Krendawati patutan miturut aturipun rumiyin Dewi Krendawati menika nate panjenengan dalem pundhut garwa ampeyan. Lah menika uwing katresnan paduka sampun dados wujud satriya ingkang kekasihipun Raden Pertala Maryam menika. Wah, jagat dewa Bathara. Ora nyono babar pisan. Pertala Maryam anake diajeng Dewi Krendawati. Wis semono gedene, Gog. Kula nuni nggih mila mekaten. Lah kok iso ketemu karo kowe terus kok irit mrene? Piyambakipun badhe
matur piyambak semu ajrih dados kula ingkang kepareng nderekaken mengkono. Iya Gog, tak trima. Kowe wis nglarapke putraku Bertolo Maryam. Putraku Nger Bertolo Maryam. Kawula nuwun wonten pangandika ing dawuh Kanjeng Rama. Ora sah wigih ringa-ringa yen pancen kowe kuwi putrane Diajeng Dewi Kerendowati, pancen kepara nyata kowe kuwi putraku dhewe. Aku Sudarmaku. Aduh Kanjeng Rama, lega raos sing manah kula. Menawi suwan kula sampun kepareng dipun tampi bilih kula menika atmaja paduka Kanjeng Rama. Iya, mila kepareng kula nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo Kanjeng Rama. Tak tampa Bertolo Maryam. Kowe nyaoske pangabekti ora liwat lumunturing astutining Sun Tampanana kawula nuwun inggih. Gurawalan nggih kula mundi sabdanipun Kanjeng Rama kula pundi wonten mestaka dadosna jimating gesang kula. Lungguh Kang Prayoga Bertolo Maryam kawula nuwun sampun boten kirang setunggal menapa. Wah, anakku Bertolo Maryam satriya gagah pideksa. Mongko nedeng-nedengi Ngalengka Diraja mbutuhke nom-noman ingkang sentosa dada baune. Gegambarane kaya anakku Bertolo Maryam kuwi. Iki 1000 bungah ingkang tanpa upama, Gog. Inggih, mugi-mugi dadosna daya kekiyatan. Ya, muga-muga dadekke wimbuing daya kekuatan. Namung nuwun sewu Dewaji. Piye Bilung? Kula namung badhe nyuwun prisa menawi ibunipun satriya menika cetha. Ya. Menika sesilihipun kusumaning ayu Dewi Kerendowati. Lajeng kadangipun sepuh Dewi Kerendowati ingkang sampun dipun sirnakaken menika asmanipun sinten? Kok kula dereng nate mireng. Aku dhewe sejatine kali emput jenenge Kakangne Kerendowati ki sapa? Alak malah sing nepungke biyen kowe to karo Kakangne Dewi Kerendowati. Ning apa kae bloko suta tenan apa didelikke jenenge ya ora ngerti wong biyen ki ngakune Prabu Arya Bandosa. Nah, kuwi apa kuwi tenan apa ora aku ya ora ngerti wong gene kok jenenge adine Kerendowati iki nek Kakangne ora Bandosa apa. Wong muga akalmu kuwi. Aku kelimput nganti ora ngerti jenenge Kakangne Kerendowati. Bakune anake Dewi Kerendowati wis manunggal dadi siji ning Ngalengka Diraja. Inggih, pancen kowe dhewe ngerti, Gog. Nalika semana negara Giri Pertala tak bedah. Nggih. Sakwise sedulure tuwa Kerendowati tungkaning pati menapa ngaten? Iya Bilung. Dados Kanjeng Ibu yen namung dawuh kalian kula menawi kula sampun sowan wonten ngarsa paduka kula pun dawuh nyaosaken sungkeming pangabektinipun Kanjeng Ibu supados kunjuk wonten ngarsa paduka. Wah, iya tak tampa sungkeme Diajeng Dewi Kerendowati bisa ndadekke saya bungah rasaning panggalihku nggih. Kula nuwun inggih. Terus liyane nggih dingendikake diaturke sisan. Kaya-kaya ya ming kuwi kok lho. Ah mboten mawon wong kula mireng. Kowe krungu. Bilung iki malah rembugan werna-werna. Ger, Bertolo Maryam nuwun wonten pangandika ing adawuh. Kahananing kasatriyan Giri Pratala mestine uga tansah kaliska sambikala. Pangestu dalem Kanjeng Rama mekaten. Malah menika dadosna kawuningan Kanjeng Rama. Yo, piye nggih? Kasatriyan Giri Pratala menika sampun sawetawis dangu mindak daya kekiyatanipun. Lho, merah nanging wujudipun Paes Pragosa utawi Paes Wanara. Jagat Dewa Bathara. Wih. Nom-noman ingkang tumeka ana ing Giri Pratala inggih pun Trigangga. Triyangga utawa Trigangga kula nggih mila mekaten. Menika sawetawis dangu anggenipun badhe madosi sudarmanipun. Rening kula piyambak inggih badhe ngawawu Sudarma sowan wonten ngarsa paduka.
mila rening kados dene nunggal sedya piyambakipun ketingalipun sae mila kula dadosaken kadang nem tumrapipun ingkang putra dadi wis kok aku minangka sedulur nom ngono Pertolo Maryam kula nuni nggih Kanjeng Rama. Wah kowe kudu ingkang prayitna ngati-ati liripun kados pundi mbok menawa lelakon ingkang wis kepungkur kowe durung ngerti kowe durung krungu pawarta menapa mekaten Kanjeng Rama. Iya nek kowe ora percaya takono karo Togog karo Bilung kuwi. Nggih pancen leres ngoten niku geger ora karu-karuan wekdal kepengker. Wis pirang sasi ya lung antarane geger nalika semana. Ya ana nek 7 sasi. Jaman Anoman ngamuk punggungan. Ya 7 sasinan paling. Kowe ya ngerti Bilung? Ngertos. Mboten karu-karuan geger rusak-rusakan Ngalengka. Sing gawe rusak iki kethek pirang ewu. Ming siji. Angge sing ora percaya. Welakae Ngalengka diobong piye? Angge diobong kali Senggana niku mau. Lah kok kowe terus ting domblong. Angge Togog Bilung ting domblong gila ta? Weruh geni sak nggon-nggon niku. Kahanane jan ngono kuwi. Nggih, nyun prisa Kang Rama, nek mboten pitados. Menapa ngaten Kanjeng Rama? Bener, pancen bener Bilung kuwi. Lah kok malah iso ana tembangane lho. Wonten pancen sakpurnane, sak badane Ngalengka kobong niku terus ana sing gawe lagu ngoten niku wau. Welah, kahanan kisruh Ngalengka malah dadi sandang pangan. Anggih karang ya lelakon kang negara Ngalengka niku gedhe perbawane. Ana sing nyandra kowe ting domblong ya. Nggih. Ha niku terus enten teruse. Ora usah diteruske. Nek diteruske kowe iso ditempiling karo Kang Sinuwun. Ha kok ditempiling? Ha terusane rak terus nyebut ingkang Sinuwun mongko ming jangkar. Ya ora. Iya ya, ayo kowe wani-wani suwek lambemu tenan kowe. Kae marah. Waako padha pating domblong. Omah gedhe kobong dadi areng, dadi areng, dadi areng. Dosa. Iki kene iki. Nek njur muni dosa muka. Gereng-gereng kowe tempilingi engko. Kok ora kok teruske lho. Ha karang lambe kula dibingkem kalih Kang Togog ora entuk neruske. Mongko nek terusane piye kuwi? Ah terusane ora sah. Tenan kowe duka kowe. Niki nek enten terusane ning terusane niku nuwun sewu jangkar panjenengan. Kok jangkar aku? Mergi ngeten. Omah gedhe kobong dadi areng, dadi areng, dadi areng. Dosa muka terus ming gereng-gereng. Surapatut Ratu Tigdaya njur gereng-gereng. Angge umpamane lagune ngoten kok ya. Mongko nek gereng-gereng iki piye, Lung? Kang Togog sing luwes nek kan gereng-gereng. Nek gereng-gereng piye, Gog? Gereng-gereng nggih padane ngoten iki. Aduh. Untuku lara. Kelingane lara untu ora Surapatut tenan. Bali kuwi mau satriya. Kowe nglarapke putraku, aku bisa pedhuk karo putraku Pertolo Maryam, kowe tak keparengke mundur. Wis ndika ngestokaken dawuh. Lan saka gedene rasa bektimu wis bisa ngaturke putraku akeh nugraha lan kekucah ingkang bakal kok tampa. Matur sembah nuwun. Kula mboten nenggo-nenggo paring dalem kekucah ewas manten menawi dipun paringi nggih mboten badhe nampik mekaten. Oh nggih matur sembah nuwun sinuwun. Butuhmu apa, Gog? Oh kula mlu sampun mboten kekirangan, sampun kecekapan paring dalem sampun cekap. Aja ngono, aja kementhus, Gog. Pumpung ditari. Pumpung kelegan penggalihe sisan wis ditari iki.
Ono nyatane didhawuhi matur kurang apa awake dhewe wis ora kurang peparing dalem wis cukup kok arep matur apa. Engko nek wis mungkur engko njur gek kelingan. Oh iya kudune njaluk iki ngono, dieling-eling. Kowe duwe kewajiban utawa kowe saguh gaweke seragam nggo kanca pirang-pirang. Surjan lek arep gawe gek entuk papat. Kuwi pumpung ingkang sinuwun paring dawuh kowe dawuh matur apa perlune ngono. Apa ngono? Ah iya pumpung matur apa pumpung ngadep kok ya. Nggih janipun mboten nyadong kekucah dalem menawi dipun paringi nggih dipun paringi seragam kemawon kangge kanca-kanca pengrawit Ngalengka. Dudu perkara kuwi, Gok. Tumrape dasa muka nyasake surjane para pengrawit dudu perkara. Nggih matur sembah nuwun. Kaya durung suwe nek gawe seragam nggih ning klentule milih werna nika werna ndokodok. Lah niku nek dienggo niku kaya kucem-kucem ngene. Ah syukur-syukur menipun damelaken beskap menika nggih nderek. Sing biyen rak ya sono beskap. Ya sesuk gampang. Kowe tak keparengke mundur, Gok. Oh iya. Mulai mekaten keparing nyuwun pamit padahal pasilan kula sumanggaaken putra dalem Gusti kula Raden Pertala Maryam. Iya, Gok. Kula nggih keparing nyuwun pamit badhe mundur diwaji. Ya, ingkang prayitna ngati-ati togok karo Bilung Sarawita. Maju Pertala Maryam kawula nuli istrika. Sakwise kowe ngaturke yen to nom-noman ingkang jeneng Triyangga kuwi wis manunggal karo kowe mapan ana ing kasatriyan Giri Pratala. Inggih. Tuwuh rasa kuwatirku ingkang dadosaken kuwatos sing penggalih Kanjeng Rama bab menapa. Awit ngene. Sejatine apa ingkang diaturke Toga karo Bilung mau senajan to sinambi guyon nanging panjen kepara nyata negara Ngalengka wektu dina iki ngadani perang gedhe mungsuh karo Rama Wijaya sak wadya balane. Mongko wadya balane Prabu Bathara Rama kuwi wujude kethek mayuta-yuta cacahe. Kula nuninggih larening kasatriyan Giri Pratala ketekan wujuding kethek ingkang tak kuwatirke. Lamun to Trigangga kuwi wujude telik sandi upayaning mungsuh kuwi mata pitaning mungsuh ingkang bakal njajaki kekuwataning Ngalengka nanging kanthi srana nyuda kekuwataning Ngalengka diraja nganggo dalan diwiwiti saka kasatriyan ingkang ana sambunge karo negara Ngalengka. Kula nuninggih yen nganti Trigangga kuwi lakuning telik sandi upayaning mungsuh mata pitaning satru kowe kudu ingkang prayitna ngati-ati awit ingkang sifat kethek mapan ana sak lumahing bumi kureping langit wektu dina iki yekti dadi mungsuhe pun Rama. Aja nganti kowe lena kaprayitnan. Waduh Kanjeng Rama. Nembe mangertos menawi Kanjeng Rama wekdal dinten menika ngayahi perang ageng mengsah Prabu Rama sak wadya balanipun ingkang wujud wanara. Mongko Trigangga ingkang sampun kula aken dados kadang kula nem menika paesipun inggih wanara. Lah mila prayogine lampah ingkang kedah kula tindakaken menapa kula namung nderek Kanjeng Rama. Pripun Paman Puluntani? Sambung karo dedongengan utawi ingkang dipun aturaken dening Kang Wayah Pertala Maryam.
ngengingi Trigangga prayoginipun kados pundi? Oh, ladalah. Nggih anak Prabu. Pripun, Man? Kula inggih kuwatos Trigangga menika mata pitaning mungsuh. Nanging piyambakipun badhe madosi sudarmanipun, mila bab menika malah saged dipun ginakaken. Digunakake pripun? Prayogining lampah Trigangga menika kedah panjenengan dalemaken putra. Trigangga kudu kula aku anak. Inggih. Lire pripun? Lah yen menawi mangke Trigangga sampun dipun aken minangka dados Atmaja utawi putra jingandika Anggir Prabu, piyambakipun tentu badhe ageng raosipun. Saya-saya ngertos menawi kadangipun sepuh wayah kula Anggir Pertala Maryam menika putra dalem. Trigangga inggih dipun anggep minangka dados putra panjenengan dalem. Menika tentu sak kelangkung bingah, sak kelangkung Sukarna raosing manah. Mongko watakipun larenem ingkang mangun suka parisuka. Sedaya menika wau menawi sampun kalingan suka tentu badhe ical kaprayitnaning batinipun. Mila saking menika mangke gampil dipun tuntun, dipun pripih mawi rembag ingkang badhe ndadosaken kabejan tumrapipun Anggir Prabu Dasamuka. Wah, kula dereng dungkap dhateng kersanipun Paman Kepatihan. Sampeyan ngendika sing cetha, Paman? Nggih. Sakmenika ngaten kemawon. Nggih, dos pundi? Ingkang putra Pertala Maryam dipun dawana kundur, dipun dawana wangsul wonten kasatriyan Giri Pratala. Nggih, lajeng manggihipun Trigangga supados dipun sukani ngertos menawi Trigangga menika estunipun putra dalem. Oh, ngaten. Inggih. Nanging kedah wonten syarat tuwin wonten perkawis ingkang saged kangge ngetingalaken dharma bekti kunjuk wonten ngersanipun Anggir Prabu Dasamuka saking pun Trigangga. Trigangga kedah ngaturaken dharma bekti menapa? Menika ngiras pantes kangge neter estunipun menika telik sandi utawi sanes. Menika kedahipun Trigangga dipun paringi syarat srana, dipun tampi pasuwitanipun wonten negari Ngalengka, tuwin dipunaken putra dening panjenengan dalem ingkang sinuwun, nanging kedah piyambakipun saged ngaturaken bandanipun Rama Wijaya kaliyan Lesmana Dewa. Ing Satru Layu gajah gelar titiane ratus dosa. Gadingane ngawang-awang wah, inggih prayogi menika Paman Pertala Maryam nuwun pangandika ngadhawuh. Kowe wis krungu dhewe pangendikane Eyangmu Muluntani. Kula nuwun inggih. Prayogane kowe enggal tumuli bali ya. Adimu Trigangga Kandanana. Yen to sejatine Trigangga kuwi putra Prabu Dasamuka. Nanging suwitane Trigangga tak tampa waton dheweke bisa ngaturke bebandane Rama Wijaya karo adine ingkang jeneng Lesmana. Cukup kuwi kanggo srana Trigangga bisa tak aku anak. Pasilan tabeng pangestu kula suwun. Kadangipun Kakang Dimas Pertala Maryam ingkang prayitna ngati-ati. Matur sembah sewu nuwun. Uga pamita karo Eyangmu Patih Muluntani. Kanjeng Eyang, kula nyuwun pamit madal pasilan tabeng pangestu kula suwun. Oh, ladalah. Anggir Pertala Maryam ingkang prayitna ngati-ati. Matur nuwun.
Sampun Kanjeng Rama paring nyuwun pamit. Ya, Pertala Maryam ingkang ati-ati. Oh, Nyai. Negara saning ati kula Paman Ulun tadi. Kula saged kepethuk kalih anak kula Pertala Maryam ing kasunyatane gagah pitiksa. Kejaba niku kula ngerti yen ana nom-noman jenenge Triyangga. Muga-muga Triyangga bisa ngemban dawuh lan niku dudu mata pitane Cedhis Rama Wijaya. Kula nuninggi nggih. Mangke nek dheweke iso ngaturke bandane Rama Wijaya karo Lesmana 1000 bungah ingkang tanpa upama. Wingi-wingi Ngalengka dirusak kethek putih. Nanging genti Pancawati rusak saka perbawaning kethek ingkang jeneng Triyangga. Kawula nuninggi. Wangsul dhateng dawuh kula ngajeng wau Paman. Kula nuwun kados pundi nggih anak Prabu. Sak sampunipun kadang kula nem tilaranipun Swargi Paman Prahasta pun suta paweni kalian paweni genya jumeneng senopati perang kedah wonten pengampingipun Paman. Lajeng pengampingipun sinten ingkang kula percaya dari pengampinge suta paweni kalian paweni genya boten wonten sanes kejawi namung Mintrakna kalian Kala Prajangga. Paman ingkang prayogi lajeng dawuhaken awit kawontenan sampun ngangsek kuwatos yen to negari Ngalengka kesesa dipun biyuki wadyawarna dalanipun Prabu Batara Rama. Menawi mekaten kepareng lajeng ingkang bapa nyuwun pamit badhe ndhawuhaken timbalan dalem anak Prabu supados ingkang rayi suta paweni genya jumeneng Senopati Agung pengampingipun Mintrakna kalian Pragongsa. Nggih Paman. Dasaripun sampun boten wonten ingkang kula dawuhaken. Kula ginedya angedhaton mangsa bara anggenipun bari mepak para wadyabala. Kawula nuninggi. Jit nuwun wonten dawuh. Wis ngono uga. Titi presanen wadyabala sekira wis ora nguwatiri prayoga enggal bendhe tengarane yuda maju madyaning pabaratan. Tabun supaya tumuli padha maju magut ana madyaning rananggana tumempuh wadya balane Prabu Batara Rama. Kawula nuwun inggih terang terwaca dawuh dalem Kanjeng Rama keparing putra nyuwun pamit madal pasilan ingkang prayitna ngati-ati mautaos keparing kundur angedhaton wong agung ing Ngalengka. Anyaring kundur angedhaton Prabu Dasamuka putra dalem tuwin pepatih dalem patih Muluntani lumengser saing stinggil binaturna nedya ndhawuhaken timbalan Narendra.
Gancanging carita wong agung ing Alengka sampun keparing kundur anggedaton. Dawanipun kawontenan negari Alengka sampun saklangkung tintrip Wijaya saandane kocapur Kenopatih Puluntani sigra paring dawuh dhateng putra angkatipun Swargi Patih Prahasta. Wujuding satria kekalih ingkang saklangkung gagah pideksa kawistara entos sekti mandraguna nenggih punika warnanira Raden Suta Paweni tuwin Raden Paweni Genya. Para wadyabala tanggap sasmita sigra anggarebeg nyaketi dhateng Sang Kenopatih. Paman Puluntani nyadong dawuh Angger Suta Paweni Genya kalenggane iki ana dawuh dalem ingkang sinuwun yen to sliramu sak keloron kudu enggal-enggal jumeneng Koko Prabu Dasamuka mila sang menika sak samunipun kula nampi dawuhipun Koko Prabu tentu sadaripun Koko Prabu badhe kula estokaken. Kula kekalih mewah para wadyabala dipun keparengaken bidal benjang menapa sesuk-sesuk ngenteni apa yen wis pancen padha miranti wektu dina iki tumuli kebat mangkat to senika ngestokaken dawuh nyun tambahing pangestu tinggal padha budhalo genti tapak mintrakno karo prajangga bakal nututi lagu jantramu matur sembah nuwun paring nyun pamit paman. Ya ingkang prayitna adalah Toto Gatiwisaya kalono kalaya cekut maringkut ing ora dalah wonten dawuh
Sang Wirapati mintrakna karo Prajangga. Mula ora tak paringi dawuh bareng karo Anggir Suta paweni genya. Awit kejaba kelengganmu minangka dadi senopati pengapit, nanging kowe uga duwe kewajiban liya. Kula kadhawan menapa? Senopati Agung banjur tumuju ana ing gelanggang payudan. Didherekke wadyabala sak cukupe, nanging kowe buta sak keloron, tak dawuhi supaya laku jantramu ndadap utawa kowe kudu dedemitan. Kowe tak percaya nyaketi pakuwane Rama Wijaya utawa saora-orane pakuwane Sugriwa lan kabeh para andrane. Suta paweni genya maju ana gelanggang payudan, kowe ngliwati mburining gelanggang payudan utawa mburining pakuwane wong-wong Pancawati supaya padha bisa ketungkul. Yen kabeh wis ketungkul, kowe gampang nglimpe Rama Wijaya sakandhane. Mula laku jantramu ora perlu ditutke wadyabala akeh-akeh, merga kowe mlaku goleki musuh ning dedemitan utawa kowe ndelik. Oh, Srika ngestuaken dawuh. Wah, sendika yen wis padha tanggap sasmita enggal budhalo Rama Wijaya golek ana Narpati Sugriwa tingkesen. Dika. Laju lampahe senopati perang kekalih anenggih Raden Suta paweni tuwin Raden paweni genya kadherekaken wadyabala ingkang tanpa wicalan kathahipun. Dene senopati pengapit kekalih Ditya Kala mintrakna tuwin Ditya Kala Prajangga dipun dawuhi alampah sandi lampah dedemitan istingarah sageta nglimpe Prabu Bathara Rama sakwadya balane. Siniget ganti ingkang pinursita nahan ingkang wonten madyaning marga. Kang kinarya sambeting carita yekti punika warnanira ingkang dumunung wonten ing pesanggrahan Mangliawan Sang Narpati Sugriwa miwah para pendherek lagi eco-eco lelenggan sami ngrembak tuwin anengga adeg-adegan senopati utusaning Ngalengka Diraja ingkang dereng ketingal timbul